pamirsa, sekilas harto wangsul dugi aru-aru panjenengan sedaya sareng kula Neva Dwi Aprilia ingkang badhe mbahas wartos paling enggal lan teraktual. Kebakaran wana ingkang kedados wonten Redi Bromo ing tanggal 6 dumugi 11 September 2023 dipun amargiaken pramila wonten foto prewedding ingkang ngagem ojek flare. Lan latu saged dimatikan sasampunipun 6 dinten. Akibat kebakaran, BPBD Kabupaten Malang memperkirakan paling boten gangsal atus hektar wonten tlatah wisata Redi Bromo kenging pengaruh. Nanging wicalan menika taksih dados perkiraan awal saking perhitungan visual BPBD mila tlatah ingkang kebesmi saged ugi langkung ageng. Wiwit saking tanggal 6 September 2023 pariwisata Redi Bromo lan sawentawasipun ditutup sawentawis. Sadèrèngipun Kapolres Probolinggo AKBP Wisnuwardana sanjang menawi wonten latu wonten wekdal siang. Nalika wonten 6 pengunjung badhe ndamel sesi foto prewedding wonten gumuk Teletubbies kagem tujuan gambar. Nanging sajroning motret sekawan flare kasil dipun sumet. Nanging setunggal flare sandhe. Setunggal flare ingkang sandhe dipun sumet lajeng meledak. Lan ledakan kala wau ndamel 50 hektar sabana kabesmi. Ujare Wisnu, Polisi Probolinggo ugi sampun nemtukaken setunggal tersangka amargi kedadosan kasebat. Piyambakipun inggih punika Awe sekawan dasa setunggal warsa. Pengurus wedding organizer saking Lumajang, tersangka kasebat wonten identifikasi sasampunipun panguwaos manggihaken kalih barang bukti. Kejawi menika tersangka kasunyatanipun boten gadahi izin mlebet laladan ngriku. Informasi kalawau nutup panggih kita ing dinten puniki. Mula Neva Dwi Aprilia pamit undur diri. Dumugi panggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.